Iya coba aja cerita. Oh. Ini kan gampang kayak wong stres. Aku lek ngarani wong gak ngaji kan gak ada wong stres. Ketika dia stres, maka arahnya itu ke orang-orang sing iso koyo iso sukses no dhek. Dan kejadian sini kini iki yo kebanyakan orang-orangnya seperti itu. Wong gampang stres, kebutuhan. Nah, aku akhirnya aku melayune ning wong-wong sing rada ahli medukun. Ditutne gendeng kuwi aku. Duh. Jadi dia jawabannya sesimpel kuwi jawabane ngene mari Pak. Sing tak gumuni iki dhek wis urip pirang puluh tahun kok masih omongane kok cah cilik. Kayak wong urung tau rabi, urung tau sukses. Tau melarat, padahal wis bendino ning melarat. Iya. Heeh. Yo. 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 Oh, aja iya, heeh. Ora tau melarat, padahal kan biyen ning melarat. Lho lah iya. Gak yakin. Wis pokoke cocok karo nasoke pol kok ngene iki. Iya. Wingi kan aku ngomong ngoten enggak perlu yang menantang. Biasanya untuk bisa menantang kan butuh kondisi yang menantang itu untuk bisa berubah. Oh, hidup kami sudah menantang, Bu. Enggak usah kasih soal yang menantang. Lo kan biar keluar dari zona nyaman, enggak pernah nyaman. Gak perlu, wis gak tau nyaman urip iki. Wis gak tahu nyaman. Ya Allah, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Apa itu tahu Cen? Bismillah. Alhamdulillah. Nahmadu wa nasta'inu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'd. Faqala al-musannif wal imam wal alim al-allamatu Muhammad Nawawi bin Umar al-Jabi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi madatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrari fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatul khamisatu wa thalathun. Ya. Wal maqalatul khamisatu wa thalathun lan utawi maqala ingkang kaping 5 wa thalathun lan 30 iku an Hamidin saking Imam Hamid Al-Laqafi ingkang juluke Al-Laqaf. Nek dugi maknane laqafan iku menelan. Al-Laqaf tukang telan. Tapi maknane asli nih. Sing dikarep ning kene. Embuh gak ro. Kene pinter, Pak. Banget pintere. Oh, ngono. Banget pintere. Ngono maknane. Oh, berarti ilmu iku ora usah dikenyah ya. Plok. Iya. Banget pintere. Ingkang banget pinter nek maknane. Ya mbok iki paling bayi jazuli maknane. Iya, talqafu ma yafiku niku kan ulone Nabi Musa iku ngemplok ulone ulone penyihir-penyihir talqafu. Jadi saking oke ilmu dimplok kabeh. Ya, kaya ngono paling. Kenapa kok beliau maknane ngono? Rahimahullah. Annahu isi riwayatin niku annahu sak temene Imam Hamid ata sampun sowan huteng Imam Hamid niku. Rajulun sapa wong lanang faqala terus ngucap sapa rajul lahu teng Imam Hamid ausi kedah paring wasiat panjenengan niteng kula ai maksude bima kelawan barang yan fa'u kang memberi manfaat apa mani teng kula fidine ing dalem agama. Faqala terus njawab sapa Imam Hamid ij'al lidinika ghilafan ka ghilafil mushafi. Ij'al kudu ndadekno sira lidinika kadhe agama sira. Ghilafan ing penutup ka ghilafil mushafi kaya dene tutupe mushaf. Sampul, kayak ono sampul. Kok tasroh aku nek lafat hilaf. Iya. Ghilaful kitab ya sampulnya itu. Kok apa ya? Iya teko hulfun kan penutup. Lah iku apa jenenge? Kon ngekeki sampul. Agamamu sampulana aja uda.
Hawa huwa lan utawi khilaf niku manggih menika barang ya sunu kang ngreksa apa mahu teng niku din anid danasi saking reget. Kila dipun ngendikaken lahu teng Imam Hamid. Lah koyoke duduk rajul sing takone. Soalnya dikilang. Jadi tiba-tiba ada yang lain yang tanya ke Imam Hamid. Ma khilafuddin, ma iku apakah khilafuddin utawi tutupe atau sampulnya agama itu apa? Fasyari'atu maka utawi sing diarani syariat min haitsu innaha tuta'u tusammadinan. Maka utawi kang aran syariat min haitsu ing dalem saking sekirane atau saking sekirane innaha sak temene syariat tuta iku ditaati. Tu sama iku diarani apa syariat dinan sebagai agama. Syariat yang ditaati, nah itu agama. Kalau enggak ditaati ya bukan agama piye. Yang ditaati baru yang disebut agama. Wa min haitsu innaha tujma'u lan ing saking arah innaha sak temene syariat iku tujma'u dipun kumpulaken. Nah iku tu sama diarani apa iku syariat millatan kelawan aran millah. Milah kuwi agama iku jane. Cuma dhek wis dikumpulno dadi siji. Ajaran-ajarane dibukukno dadi siji ketok lha iku aranane milah. Tapi nek dari segi bahwa ajaran itu ditaati, dhek disebut din. Wa min haitsu innaha yurja'u ilaiha. Lan saking segi atau saking arah innaha sak temene syariat yurja'u iku den rujuk ilaiha apa syariat. Itu sama iku diarani apa syariat madhaban kelawan madhab. Kalau sudah syariah itu menjadi rujukan, nah itu berarti diarani madhab. Sakjane madhab milah din iku padha. No, cuma beda sisi pandangnya. Nek syariat itu dilihat dari segi bahwa dia ditaati, maka disebut din. Kalau dari segi dia dikumpulkan jadi satu, dia disebut milah. Kalau dia itu dijadikan rujukan, sembarang-sembarang balik irunu. Ono perkara apa balekno rono. Nah itu namanya madhab. Ya ini istilah saja Mas. Mbuh berlakune ning apa iki. Qala lahu, qala terus ngendika sapa Imam Hamid lahu teng niku sing takon. Khilafuddin utawi sampule agama iku tarkul kalam ninggalno. Omong-omong illa kejaba mateng barang labuda ingkang ora kena ora iku maujud utawa ora ana dalan ngalih iku maujud pindu saking meninggalkan ucapan kecuali yang harus. Wa huwa lan utawi malabudda minhu iku manggih menika barang layah sule ingkang boten hasil maksud apa maksud min umurid dunya saking perkara-perkara dunya illa kejaba bihi kelawan malabudda minhu maksude ya tujuan agama tujuan dunya iki gak iso hasil nek iku sampai gak diomongno. Akad kan kudu omong, akad meneng ae lebih bisu. Akad nikah, nek bisu nganggo isyarah kan apa mantuk piye. Pokoke kudu omong, Mas. No. Kala Sulaiman, kala ngendika sapa Sulaiman alaihi salam, au utawa Luqman, Sayyiduna Luqman. Ana sing ngomong nabi, ana sing duduk. Idza kana al-kalamu min fiddatin kana sukutu min dhahabin. Idza kana rikalane ana al-kalamu apa omong min fiddatin ku setengah saking perak, kana ana as-sukutu apa meneng min dhahabin iku sangka emas. Dadi nek omong iku diibaratne perak, nek meneng diibaratne emas. Tapi yang delok konteke lah nek ana wong salah, ana barang gak bener, ana wong sambat terus aku gak ambil tindakan aku meneng ae. Lah aku sing dipedhung iki. Tapi lek mulang kok meneng ae, Pak. Lah iya, iso gedhi. Iso gedhi. Napa, Pak? Meneng ku luwih apik nek dimangane omong. Gak sida, bayaranku haram ya. Jadi haram ya bayaran. Wal makna lan utawi maknane iku idza kana rikalane ono al kalamu apa kalam fil khairi ing dalam perkara apik kal fiddati koyo perak. Apa iki terus, Mas? Apane? Nah, koyo perak apane? Hasanan baguse. Nek omong apik ae iku koyo perak baguse kana ono apa as-sukutu meneng anisari saking perkara ora iku kat dhahabi fil husni. Koyo dene emas fil husni ing dalam apike. Nah, iki sukut anisar. Itu lebih bagus. Ngono. Nek sukut anil khair lho piye? Bejat Mas. Wasakitu fil haqqi kan natiki fil batil. Wasakitu fil haqqi lan utawi wong sing menang dalam persoalan kebenaran iku kan natiki
kaya dene wong sing ngomong fil batil ing dalam kebatilan. Jadi wong sing meneng ana perkara bener kok ndak disampaikno iku padha karo wong ngomong perkara sing salah. Jadi kudune dalam posisi ini harus ngomong dia gitu. Watarku dunya lan ninggalno dunya, maksudnya dunianya itu minal amtiati saking benda-benda menyenangkan. Illa kejaba ma barang labuda ingkang ora kena ora. Minhu iku maujud minhu saking ma. Jadi meninggalkan dunia kecuali yang seperlunya. Wa huwa lan utawi ma labuda minhu ma inggih menika barang la tahsul ingkang boten saged hasil al hajatu apa hajat illa kejaba bi kelawan ma. Maksudnya sak cukupe lah. Awak dhewe ora usah diusahno cukup wis ngusahno nyukup-nyukupno. Konsep iki beda karo tahun saiki, Pak. Iya. Kebutuhane wong saiki lho kek. Iya toh? Iya. Jane kebutuhan apa pinginan to, Mas? Hah? Yo iki bener karo kancane lho. Lho ndak nek butuhan iki sampean piye nek jemane butuhan? Nek aku dhewe ya. Butuhanku ya mangan, ngombe, kelon, ngising, rokok, bako. Wis dane iku aku. Iya, Pak. Kan liyane isih oke. Kebutuhan sing Pulsa. kayak pasir itu. Apa? Ya kayak pasir iki, Pak. Iya. Kebutuhan cilik-cilik iki lho. Oh. Sak lembute pasir ki oke rampung iki, Pak. Lah sing sak golep-golep nu aman. Aman. Aman wis jelas lah, iki kebutuhan jelas. Kebutuhan juga jelas ki oke. Heeh. Terdolimi oleh pajak ya. Aduh ya Allah. Lah kan gitu. Iya. Bahwa kita di Indonesia itu sebenarnya terdolimi sudah. Terdolimi. Makanya rasa khawatir mlebu neraka. Ora usah khawatir. Wis terdolimi. Wis terdolimi. Dhewe beda motor wewe dhewe kok sik kon majeki. Heeh, wis. Ditumpaki kok sik kon gawe SIM. Lho lah iya. Nah, Wong wewe dhewe. Wewe dhewe ruwet e. Lah iya, bayar kabeh urip. Hitung-hitung ki bayar. Iya. Mun nrimo wae dhewe bayar. Nah, sing nomor 3 watarku mukhalatatin nasi la iki ninggalno nyampuri wong, maksudnya ninggalno sesrawungan illa ma labudha minhu kejaba barang labudha kang ora kena utawa ora ana dalan iku maujud minhu saking maksudnya kecuali yang harus. Ngaji ora kumpul lho piye online ae. Enggak iso Mas. Kentir. Online ae tetep kudu. Wa huwa lan utawi niku malabudha minhu saking tarku mukhalatatin nas niku layak mangke menika barang layak suling kang boten hasil matlub apa perkara kang den tuntut digoleki lak coba bi kelawan ma. Titik warna sulan utawi menungso tangkosimu iku terbagi apa? Nas dianggap muannas. Ila arbaati aksamin teng petang bagian. Kama kola kok dene barang maksudnya keterangan kola ingkang sami ngendika akan huteng mas apa saidi tuan saya Abdul Qadir Al-Jilani, Imam Abdul Qadir Al-Jilani qaddasa sirrahu rajulun la lisana lahu wala qalba wa huwa al-asi apa itu Mas? Al-ghurru al-ghabiyyu. Setunggal nggih menika tiyang jaran la lisana lahu ingkang ana lisan iku maujud lahu kadhi rajul wala qalba lan ora ana ati iku maujud. Wong lanang ndak duwe lisan, ndak duwe ati. Ya iku sapa wa huwa lan ta rajul niku al-asi iku wong sing senengane maksiat, al-ghurru sing kapusan. Apa iku? Tukang mbujuki. Yo ya mbujuk ya. Njlomprongake. Ya njlomprongake. Ya mbujuki, tukang ngapusi. Al-ghabiyu bodho. Fahdhar antakuna minhum, moko kudu hati-hati sira. Awas aja sampe antakuna ento dadi sira minhum iku saking rajul. Senajan rajul iki lafate mufrad tapi dianggap jamak. Wonten minhum setengah saking wong sing model koyo ngono iku. Wala takum lan aja ngadeg sira aja meneng sira fihi ing dalem kalangane rajul aja ning kono kecampuran kok. Fa innahum rono sak temene wong niku wau ahlul adzabi iku wong sing ahli utawa orang yang layak kena siksa. Tapi ya pripun Gusti, nek kula iki welase saking nemen, iki kula kumpuli mawon lho ngono kuwi. Ge ngedang-ngedangi Mas. Apa iku Pak ngono ngomong. Iya. Senengane kumpul ngono iku. Ben wong-wong ku rada enek sungkane sih. Iya, ya enek sungkane itu ya ben ngasih kesempatan gitu loh Mas. Iya sing biasane ben bengi omben ndelah hadhe ngumpuli ya brai. Brai kan ngono. Besok Paling ndak dina iki ndak ngono. Ya piye wong isone ngono.
Iya. Wa rajulun nomor loro tipe nomor 2 rajulun nggih menika wong lanang lahu ingkang kedue rajul lisanun bila qalbin. Duwe lisan tapi tanpa ati. Fayantiku bil hikmati. Maka dia ngomong sapa wong niku bil hikmati kelawan hikmah. Omongane bijak. Tapi walayak malu mboten ngamalaken sapa tiyang niku biya kelawan hikmah. Jadi jarkoni lah gamane. Iso ujar ora koni. Ya da'unna sa ilallah wa huwa yafirru minhu. Awake dhewe. Gak pleki. Yo aja ngono tok Mas yo kadang-kadang nglakoni ha. Yang nglakoni barang. Tapi akeh urane ya mari, Pak. Yo diringkes Mas, diringkes. Gak ade milih mari. Iya lah kan. Lah iya. Iso aku ngaji, tapi aku ora iso kabeh nglakoni. Masalah lek aku kabeh nglakoni bojoku papat sik. Oh, proses Mas. Terus maksiat kudu dilakoni sik. Oh, lah yo anu berproses Mas. Makanya kan moh, Pak. Heeh. Mau nglakoni aku lho. Nek wis ngono-ngono iku gak masuk aku. Nek sing papat-papat itu gak sunah Rasul. Ya da'unna sa ilallah, dia mengajak orang-orang Allah, orang ilallah itu Gusti Allah wa tapi dia sendiri ya firu iku mlayu sapa. Wong niku rajul niku minhu saking Allah. Ngejak ngalor dhewe ngidul dobel. Fa ubaidah. Apa iku? Fa abaa. Oh, fa abaid. Macane fa abaid moko kudu ngedoi sira minhu utawa macane ba'uda ya ba'udu. Fa ba'ud. Nah, ado sira ngono ya iso. Nek abaid ngadohno. Ngedo sira minhu saking wong model ngono kuwi Allah yahtafaka supaya ora nyamber sapa wong kuwi mang kanang sira biladi di lisanihi kelawan enake cocote. Sehingga fa tuhriqaka sehingga ngebong ka ing sira naru maasi apa api maksiatnya orang tadi itu wayak tuluka lan atau nek di ataf bener nek iku dianggap ataf ya macane wayak tulang dadi mateni ka ing sira natnu qalbi apa basake atine wong iku mang titik. Warajulun lan wong lanang sing nomor 3 nggih menika wong lanang lahu ingkang kaduwe rajul qalbun utawi ati. Bila lisanin tapi tanpa lisan. Dia hanya punya hati tapi enggak punya lidah, enggak tahu ngomong. Atine apik. Wa huwa lan tiyang model niku wau mukminun, nggih menika tiyang mukmin tenanan. Satara ingkang nutupi huteng mukmin sapa Allah an khalqi saking makhlukipun wa bassarahu lan mertelakaken sapa Allah huteng niku mukmin biuyubi nafsi kelawan aib dhewe. Jadi Allah memperlihatkan aibnya sendiri kepada dia sehingga dia lebih sibuk terhadap aibnya sendiri ndak kober ya, ngurusi wong liya. Wana warolan paring cahaya sapa Allah qalbahu teng manahipun tiyang niku wau wa arrafa lan mertelakaken atau memperkenalkan sapa Allah teng niku wau wa ila mukhalatatin nasi teng cacat-catate wa iku apa darane apa namanya? Wa ilah bilai ya. Makna asline gaul iku ya barang kaya haul itu menakutkan. Blai-blaine campur karo menungso hol ya demit. Wasukmil kalami wasukmal kalami lan apa jenenge? Elek. Iya eleke utawa apese ngomong. Jadi dia enggak ngomong. Fa hadza moko utawi wong lanang model kados ngeten iki rajul nggih menika wong lanang waliyullahi ingkang sifate dados kekasih Allah. Mahfudun ingkang direksa fi sitrillah ing dalem perlindungane Allah. Fal khairu kullal khairi maka utawi apik saapi-api indahu iku ana ning sandinge wong niku wau. Fadunaka maka jupuken. Fadunaka wa mukhalatatahu wa khidmatahu. Maka ambillah dunaka isim fi'il. Kudu ngalap sira ngono. Nang wong iku mang wa mukhalatatahu bareng karo nyampuri wong iku mang wa khidmatahu lan nglayani wong niku mang. Fayuhibbu sehingga seneng kateng sampean sapa Allah titik ngono. Terakhir wong sing nomor 4 rajulun ta'allama wa 'allama wa amila bi ilmi. Wah, angel. Yaiku wong lanang ta'allama sing gelem sinau, wa 'allama terus ngajarno, mulang, wa amila terus gelem ngamal. Minimal awak dhewe loro. Minim iku. Gak apa-apa, Mas ya durung wa amila bi ilmi. Alah ya telu, Pak. Apa? Telu wa amila jelas, Pak.
Loh, jadi mang gak masuk sithik. Kan sidik to. Loh lah iya. Berarti kan sama lho, Pak. Sidik. Ya sithik. Mangane proses iku mang. Iya. Wah, lan utawi wong kados model ngeten iki Wong Mas Ade urung diomongi iki lho, Pak. Wis kadang wis nglakoni ya. Lah iya. Ninggal dunya wis. Wes. Kepeksa. Dunya sing ninggalno awake dhewe. Betul awake dhewe sing ninggalno dunya. Betul konsepe, Mas. Al alimu nggih menika tiyang sing ngerti tenanan billahi Gusti Allah wa ayatin lan ayat-ayat Allah. Ya roh, Pak. Heeh. Weruh aku roh. Roh lho ya. Istauda'a sampun netepaken sapa Allah qalbahu teng jerone atine tiyang niku wau ora iba ilmihi teng unik-unike ilmune Allah. Wa syarahalan sampun jembaraken Allah sadrahu teng dodone tiyang niku wau liqabulil ulumi kangge nrimo ilmu-ilmu. Fahdhar moko kudu hati-hati sira, maksudnya ojo sampai antu khalifah yen to nyulayani sira teng tiyang niku wau watu janibalan ngedoi sira teng tiyang niku. Ojo sampai mbok doyi ngono. Watatrukalan ninggalno panjenengan arrujua ing ngerujuk ila nasihati teng nasihat-nasihat tiyang niku wau. Titik. Dawa temen, Mas. Tekandani ya, Mek. Iki mau sing kuis dawa ya iki ledo pisan. Iya. Sae. Gak apa-apa ya. Ya ora apa. Ora apa-apa. Titik. Wa adau iki ngakatute ning ndi? Sumaklam, Pak. Sumaklam urung. Oh iya. Ku kesusu yo. Suma mongko nuli ilmu ruwa sira ana asla zuhud ing ngatasi pokok asal akarnya zuhud iku inggih menika al ijtinabu anil maharimi ngedoi perkara-perkara kang haram. Kabiriha mbuh sing gedhe wa saghiriha dukun iku sing cilik. Li anna man la wara alahu la yasihu lahu zuhdu. Karena sak temene wong la wara ingkang ana wara iku maujud lahu kadhiman. Wong sing gak duwe warok iku la yasihu mboten sah lahu kadhiman az-zuhdu apa zuhud. Modale kudu warok. Ya. Wirai angel wirai gitu. Tapi sing penting kan roh dhisik. Ngono kan al ilmu imamul amal. Ya sapa roh kok dibimbing. Al-Ghazali biyen ku ngono jare. Biyen niku aku golek ilmu tae golek materi dunya. Tapi ya ngono mang sak suwene aku golek ilmu, tiba ilmu iku gak gelem tibae. Tak golek dunia iku tiba gak gelem. Akhirnya kebimbing-bimbing dhewe to. Padahal niatnya sejak awal memang materi, saya memang cari dunia. Cari kedudukan. Tapi ilmu yang enggak mau digitukan. Wes, wa ada jami'il faraidi yasiriha wa asiriha. Nah, kunci yang nomor 2 lagi asalnya zuhud itu adalah melaksanakan semua yang wajib. Yasiriha mbuh sing cilik, mbuh sing gampang, sorry. Wa asiriha dan mbuh sing sora. Mbuh sing gampang, mbuh sing sora kelakoni. Saisone minimal sepisan. Li annaman kala sak temene wong la taubat ingkang ora ana tobat iku maujud lahu kadhiman la tasihu iku mboten sah lahu kadhiman al inabatu apa balik nang Gusti Allah. Tobat itu terkait keniscayaan gak iso. Awake kudu balik. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kita milik Allah ya wis kudu balik rono kabeh, dudu mek ana wong mati tok. Fataubatu moko sing diarani tobat sejati niku nggih menika al-qiyamu. Nglaksanakaken bikulli huquqir rabbi kelawan sekabehane hak-hak Gusti Allah. Wal inabatu titik nih. Wal inabatu lan utawi sing arane balik inabah niku huwa ikhrajul qalbi ngetokno ati min zulumatis syubuhati saking peteng-petenge pira-pira barang kang ora jelas. Titik. Ora jelas. Wis apa-apa Mas, iri dengki kabeh wis dilangi Mas. Nah, biasa iku dikeki soal biasa marang Gusti Allah. Jajal lho ngono ora wae. Tak kei iki. Des. Jangkrik. Biasa mawon mesti. Ono Gusti, kula niki jelas gak iso, mboten sak ndamel teka-teki ngoten. Kula wis jelas gak iso. Wa tarkud dunya nomor 3 ninggalno dunya ala ahliha qaliliha. Ing atase wong sing duweni dunya. Maksudnya dibahno wis bane dikekno wong sing kuwi mang mbuh sing cilik, qalili mbuh sing saithik, wa kathiri mbuh sing akeh. Li annaman krana sak temene wong lakona ata ingkang ora duwe qanaah iku maujud lahu kadheman. Layasihu mboten sah lahu kadheman atawakkul apa tawakal. Ya nerimo iku terus abot terus. Oh abot Mas. Luwih timbang ngekeki lho. Luwih angel nerimo. Tenaga sing awake dhewe kudu duwe kuwi akeh. Ana dikeki wong sing dhewe gak seneng.
Apa nang kayak ini kok ambek ngece. Angel iku. Angel Mas. Diwehi. Duit. Gak ngerasa diwehi. Mas. Nah, kuwi gak masalah berarti nek kuwi. Cuma nampa iku luwih angel nek jareku. Timbang kei. Aku mung jumuk hakku kok. Pian rezeki sing dikek Gusti Allah aku to, mung lewati wong kuwi. Iya. Nah, sepurane bos, akeh ngono mbok kowe ngece ora ya, Gorene. Heeh. Jatah aku jane kok. Lek Ya penak berarti kan nampa iku. Nek dibandingno karo ngekeki iku nek saya pribadi iku luwih abot nampa. Ngekeki pokok ono. Iya. Gampang iku. Tapi nek nampa iki posisine awake dhewe ono iku lho. Dikeki wong sing luwih asor misale. Kan angel. Ya ning lampu merah kuwi ya. Oh ini. Ning sini lampu merah iki. Omahe papat. Iya. Mobilnya 10. Iku ngekeki angel awake dhewe. Lah kapan mana di semua ya? 1000 2000. Heeh. Iya, sing ngono tok, Pak. Asline wong urip wong kacau. Iya. Ngono baru engko menduwur maneh tawakal. Tapi beras sik tontonan ning godang ngomong tawakal taek. Sabar ngomong sabar duwe oke ngomong. Nek ada popo ngomong tawakal we. Ngomong tawakal tenanan. Nek ra ndek apa-apa iki gampang, Pak, tawakal. Apa? Apa nih? Lek ra ndek apa-apa iki malah tawakal iki gampang. Loh, angel, Mas. Lek kamu duwe emas ning jero omah kayak sak ton, Pak. Kuwi mikir we. Loh, duduk emas, Mas. Iki repot iki, Pak. Duduk emas. Nek iku beda. Nek gambarane koyo ngono beda. Kuwi mereka iku tawakale gak Maksudnya kebutuhanmu isih ono. Ngono, mari panen tontonan tawakal, urip kudu tawakal. Wong kudu sabar, wong nang kiri-kiri kudu sabar, tapi berasmu sak ton, dobel bisuwi wong. Ngomong sing sabar yo ya, sing sabar tumpakane alpat, sabut. Ngomong ngene iki wong alim, Bos. Wong alim iku ngene iki. Tapi lek wong numpak apa tak omong sing sabar ya, Pak. Aku sing ngono. Heeh. Kene apa? Dilungkas iki bayar pajak. Heeh. Pajak kok larang temen. Wa man anta sapa wong ila tawakkul lan mboten duwe sikap tawakal iku maujud lau kadhemen la yasihun iku mboten sah. Lau kadhem ataslim apa pasrah. Dhuwure ana pasrah maneh qanaah tawakal taslim. Fat tawakkulu moko tawe sing diarani tawakal buat atiqatu nggih menika percaya. Percaya bokokan bima kelawan barang indallah ingkang tetep teng ngersane Gusti Allah ya. Wal yaksu amma fi aidinnas lan putus asa amma saking napa kemawon fi aidinnas ingkang wonten tentangane manungsa. Jadi lebih percaya nang apa sing ada di sisi Allah. Apa iku? Nah, nek at-taslim sing diarani taslim niku nyerah niku napa paling kiatu tunduk patuh li amrillahi teng napa jenenge perintah Gusti Allah. Wa tarkul i'radilan ninggalno nyeleweng. Fima ing dalem napa kemawon layu laimu ingkang boten cocok napa ma. Wis iku wis penjelasane mbuh sak karep-karepe wis kok ngono kuwi lah. Gambaran beda, penjelasan beda. Iya. Pun niku kemawon mugi-mugi enten manfaate wal maqalatus satu wal wastarasun wallahu alam bisawab sil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Rahmanirrahim maliki yaumiddin ya kan. Walad dhalin amin.